Kau badhe ngedalaken malih mereka tari jaran Jawi gambar sekawan malih monggo kita pirsani kados pundi anggenipun menghibur panjenengan sami sugeng ampirsani. Request saking Pak To nyawangan nggih request e iki menika lelagon ilange gelang kalung menika nggih. Aku mung tansah kelingan nalikane mbiyen urip kekurangan bisa suwe rasa kangen kok ya kaya ngene ora gampang gon kulali janjimu pian mung tansah tak gumemi saksi pungkasane ilang ono nganti pancen kowe ora ketun ninggal aku babar pisan orang gumun liyane luwe saka aku sing bisa nyenengke tresno ati pawitane bondo donya kuwi dudu ukurane den ora lilo gelang kalung diwenehne wong liya aku pantang sah kelingan nalikan pian urip ke yeah.
Nganti sabedhae ibu
kakang tansah ngenteni cinta-cinta aku cinta cintaku sejuta cinta. Bersama kuda Surya Birama asli lo opo sikit was ayo surung disurung ayo disurung ayo was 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 ayo lo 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 ayo waspadake ayo Gawe gawe gelong
mas ya mas. Ngantuk lho Mas Agus. Ngantuk. Oh. Ngantuk apa luwe? Ngantuk. Lah wis mamuk kok mangkono. Kok ora senggak belas sih. Heeh. Oh. Sing ngantuk lho aku, kok sing ora senggak sampean. Ayo dilanjut. Apa kowe ra kelingan dolan nang omahku ana latar padha suarane serak. Tangi turu serak-serak basah ya Pak War ya. Apa kowe ra kelingan dolan nang omahku ana latar padha thank you.
gak kroso aku kudu sabar karo sopo tak suwun rino lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi panagonmu bali bisa kumpul kaya tuing undi tau nono widanono tak enteni neng pucu ing tresno. Ayo, neng tiga parane. Ayo, neng tiga, neng di. Ayo, ayo Mas Mumu, diuper terus Mas Mumu. Ayo, diuper terus. Ojo lali pawelingmu, hukumono nimas janji janjimu. Setia satu tak enteni nganti saelingmu sepi sajroning atiku sawise sliramu ninggal aku thank you.
Pemirsa makaten kula medalipun tari turangga Jawi kembar sekali.